Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku mau ke acara lamaran Mbak Pia guys. Nanti lihat di vlognya aku ya. Ini aku mau menjemput Mbak Meni dulu, baru ke rumah Mbak Pia. Acaranya habis maghrib guys. Jadi ini habis maghrib, tapi aku marani Mbak Meni, tak parani dhisik guys. Tamu-tamu Mbak Pia sudah pada berdatangan guys. Ambil telek kucing. Iya. Oh kayu mambu ya. Ambil telek kucing. Iya. Kita tamu Mbak Pia guys. Ya. Halo. Cina. Kelinces guys. Kelinces. Mbak, jilbabku cari Mbak Anu. Lah iki Mbak Uci yo iso to. Nggih. Wih lho njaluk kudungane. Lah iki wis didandani nok. Ya dandan iki. Rene nak, rene. Oh ayo. Oke, Mbak Pia foto-foto guys. Samin. Sini dulu. Nunggu ngebut. Ini senderan geser tapi. Gak ning kono. Ning kene lah ya bener. Yuk geser. Otak rono. Mbak, gak iso ngene, Mbak. Musuk silong ngene. Kuwi engko gak diundurno. Kocone. Nggih. Mbak, piye ning kene? Aku koyo wong hamil. Koyo wong hamil iki. Kowe gak kudu nangis. Gak kudu nangis sih. Tapi wong gak bahagia. Ngawang iyung. Mbak dak rono, Mbak. Kon rono sithik. Bawar wis ayem guys, wis keturutan. Apa? Siapa? Mbak Uci. Mbak Uci ngasih. Iya. Ica cik dandan guys, endi wonge? Ica celo. Loh, karepe piye wi? Masya Allah. Sama sing dandani? Nih ya. Apa enggak? Bagus. Terlalu anu gak sih udah? Gak. Malah aku kan jimu awakmu, Mbak. Cuman mlaku. Tak kon jipuk mau. Udah. Iya. HPmu telepon. Tantangnya di. Caranya di. Tantang, Mbak. Dia kan kudunya dibawa imam ya. Langsung nunggu foto-foto. Coba delok bukete ya. Delok bukete. Apa dia sono?
Aku ora tau dirayakan ini iki kok. Ya putek ngene iki, malah ngene iki. Soalnya nek sing cantik suwi pesene. Lah ndang nganggo nyilewek punya apa aku yang duwe ngene iki. Tapi warnanya Itu pink. kok gede Cina. Cina siapa? Cina ya Cina. Oh, lah sing kanggone Mas iki. Ya sing kau dek ya. Oh, ngomong aku nggowo karo nganggo. Menik tolong kayak ning dhuwur menik. Ini apa? Kue. Kue flowers. Di sini loh, tempat juga foto. Kayak gini ning jowo ki wakil wong, guys. Masya Allah. Iki Mbak, ada nang Mbak? Di bantalnya sing endi? Bantalnya seksi ayu, Pak. Iya, bantalnya sing endi? Diganjel bantal. Wah, kayak iso ndoprok, guys. Duduk ngene. Ngene lho. Yuk, gak sah sendalan sih. Napa yo serusak? Apa beroperasi? Dari Indian enggak? Mas Rail anak-anak. Hah? Mas Rail dia anak-anak. Heeh. Kok cepet mendalang wong gede. Nah, tak dongakno ndang hamil ya. Amin ngono lho. Amin ya. Ya. Ya omong-omongan ngono kuwi to. Kira mau 0505. Namungan aku bikin Lebih ya. apa? Gimana kemana? Hari bikin malah kemana ya? Karena juga ayu ini masa kayak kemana? Kayak tencangnya tuh. Lelakinya udah datang, guys. Aku yang konten mbak. Lelaki. Main konten yo nih. Lah piye kok? Kak Wang, ngonten Kak. Nah, Mbak War wis mulai ya. Masya Allah Mbak Pia, muga-muga konten-konten aku. Tak ngene engko diusir Mbak kon nyaleh. Halo guys, merah. Mana yang doi? Yeah. Ya yo, ngene kok pian ndek men minggat. Ora apa-apa. Wis di-up ning YouTube. Kok mana yo wis hamil. Oh bagus ini. Kalau ya sambil deh. Emang segampang itu enak. Ayo nek tok cari. Halo guys. Semua kamera menghadap ning imam. Tangannya tuh ngewel. Masya Allah. Aku kan lagi kembang sepose paksa bersama. Sini lo, Mbak. Karya Nica. Sampai jam 11 loh Mbak garap karo kembang-kembang daleman garap Jene iki nih kayak kono ayo. apa Jeneng iki lho. Ademno rene. oh Iya kan tamune do ning kene to. Indah tuh kan Indah kulit Fotografer. kabel fotonya Masya Allah. Masya Allah. Duh. Katanya metunya apa? Oma Rani. makanya bisa Ya Allah Mbak Uci. Mbak aku pengen nih. Beli.
Beli itu beli. Anu kinclong. Apa? Gue Nana, Nawang. Penyimpanan penuh. Mbah, rara aku aplikasinya lho. Sing gak kanggo dihapus ae. Ya. Tulisan iki kayak kono lho. Iya, tadi Adepno rene. Iki lho ngakon fotografer lho. Lho. Piye to koncone yo ora ro to. Yo. Oh gak dianggep niki lho. Duh. Atik malah njungo ning ngisor. Katan sejujur nang ngisor. Kae lucune lawang iki. Lah yo gage ae. Ora sabar. Lah yo ora sabar pengen gandeng. Kok pengen dadi jejerane ya piye? Ora sabaran pengen dadi kocone mek tangane. Sabar. Adepno rene lho kayak kono. Kene ketok kabeh. Kae lho. Gunane nyewoke apa? Ono ndut. Duh jarumku ilang lho. Kon ngelehno Nyal we minum apa ora? Ndut ngene. Ngene dekore. Awak dhewe didusiri. Mbak duduk kayak awang ya. Kilo guys moro tuane Mbak Pia. Walah. Robi wis duwe kakang. Udah. Udah nyala ketok. Jadi undurno sithik ta. Kocok. Maksudnya dundurno sithik. Nek we wani ora apa-apa. Nia tulung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agak takut tutupan lu. Tutupan ya tuh. Tutupan. Apa? Ini enggak cuma apa? Coba bentar. Wabil khusus dan para sekalian. Sedaya para rawuh kakung semua ingkang satu penghormatan. Anjir Nawang pinter mari wong nganu cilik kok yo. Mimi. Mbak Me. Gak sadar. Wes ning kono. Sumrambah dumateng
rawuh ingkang sampun Ayo duduk ae, Mi. Kados pindah semoga kita menjalankan Rasul kita saking Allah Gusti ingkang Maha Rahman Rahim. Lantan ngatos sedal menika kita sedaya tasih pinangan rahmatipun. Saged menyepar silaturahim kali-kali salam kita terpuji untuk Iki apa? ingkang sampun paring rahmat Guys, nang tas. Amin. Kula badhe nyuwun boten ngirangi posira utawi hormat kula. Mriki kula badhe ngumpul kamardikan menika sedaya ingkang katemben panjenengan di mawarta utawi ngobrol kaliyan sanang pamili mugi menawi atur kula mengke wonten cocok kaliyan dosa ingkang sampun kula aturaken kula nyuwun mugi sampun laksana. Lajengipun ing mriki kula minangka sesulih utawi tetawangipun dosa utawi atas namanipun Pak Markum sekalian. Ing mriki kula tinanggenah ngaturaken utawi masrahaken kados mindah badhe nampletaken putranipun Dia Agustina. Pia Agustina apa itu? Niki kula tinanggenah Sevia Agustina. lakuaken kangge pasangan kesanipun anak kula Imam Dewi Imam Nur Ali menawi dipun Nah, itu nih. kangge kesanipun berjaya ngantos jalan kaping kalihipun menawi dipun tampi kelajengaken kaliyan Kan Imam. kaping kalih kula minangka atas nami pangombyong temanten calon saking dalemipun almarhum satu warga kanthi mesta dalan boten kathah niki boten diukur kaliyan bobot bebetipun barang iki namung tandha katresnan kanthi ikhlas penggalih anggipun pangapun iki tangga tahu Apa itu terapa? Ngentok Pia. tapi kalipun Bapak Markum Wis mugi ayam di sini campur wortel. Apa tuh musuh? Di sini ayam karo wortel. Kemungkul dumateng Sopo? mekaten Sopo cah? Sopo? Sopo? Si mau jak omongan sopo? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami Bapak Yanto dalam Tuan Diki situpun pulau Pingkantor Sampur Kalangan Ngatur Bapak Yanto Hasalago Jalanan Bapak Yanto Hasalago Nampi ini menikah calon menantu ngatur nggih basis nyambung prasetirian iki kok terus tambah ate. Nah, saderengipun kula matur panjang tahun kalih kula monggo sareng-sareng akan bukan Allah subhanahu wa ta'ala jalaran kita sedaya
tasih pinaringan Teguh Rayu Slamet boten wonten alangan tunggal menapa katite panjang umur saha kathah sekian rumah salajengipun boten kapalungken sholawat dumateng junjungan kita inggih punika Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita wantu-wantu sapaatipun benjang wonten hari Kirana. Delok sik. Salajengipun kula minangka palanipun atur Santo menika badhe nampi rembag saking Bapak Markom sakeluarga inggih punika ingkang mewakili Bapak Mbah kuwi Jo. kula tampi Iya. tangan kekalih mugi-mugi Iya. sedaya pinangan saking Bapak Markom sakeluarga Sing ape mantu jek nang Amerika. Amin. Salajengipun Iya. Aduh pegel. Sopo yang sedekah minggir? Itu tukang foto. Iya. Tukang foto mau kon minggir. Iki tukang foto kok. Kok malah kon minggir? Loh. Nih diwareki nih. No. Tukar cincin, guys. Malah kalau ini uangnya piye ya? Ada dikasih nih. Nih. Apa? Ini dia. Ada dikasih aja.
Cah mengguri yuk. Mengguri. Balik no piring. Aku harus tuku pembatas garis aku harus ngeprint tak 250. Aku harus nukokno kado ya. Apa nih? Biasa. Boy. Biasanya kan terdekan ibu. Biasanya aku disungkok kan. Ayo Cah. Iya. Belum. Lah kayak kenceng. Saya. Iya. Gak roh ini. Delok. Delok, guys. Gak ketara, Jo. Ketara. Jari elektrik gak ketara. Tapi elektriknya berlipat 3. Rahimu sama ini. Jeruke wis ilang. Mbak, Iki teko sesuk teko subuh. Sing dibahas. tak ge stiker. Aku kan duwe. Ayo Cah, aku mengguri sik lho. Iki gawa. Tumpuk dadi siji. Iki wis ya Allah saya sangka apa. Cah iki lho tumpuk dadi siji. Iki wis sama ro. Aduh kesel atuh gini. Sikilmu nih. Aduh. Iki lho kitekan Ju. Wih, iki lho. Walalalalalala. Tiba wong waki ning nguri. Nyapa nyak?